Ayo Tin. Ya, gak salah anu ki dalang nesu. Ini Tin. Aku ora tau nesu kok. Padha Mas. Ha iki entuk vitamin tenan kowe iki. Wah, musuhe akeh ya. Pokoke kejuaraan iki. Didonke. Tulungi Pak. Gendong. Gendong. Titip keris ya. Kok keris? Gendong ngarep. Iki Ngarep. Piye wani ora? oleh tenan kok Mas. Lho, monggo. Ning nek kowe amblek aku ora ngerti lho. Piye Mas? Kuwi ketoke semono bobote 180 kilo lho. Wah, padha karo ngluwi tok pacul. Piye ayo gendong? Lho Mas iki. Bu patenono sik lho, Bu. Apane? Aku dadak kon mateni ngopo? Aku nang bopong gak akene wis kesel mulai genti njaluk bopong. Lah piye? Delo. Kuat gendong aku ora. Biasa. Yo, Aku mbiyek iki to. Cirolu. Sorry ya. Adepe rene. Oh, yo. Siji. Rasa kriyip-kriyip. Hah? Rasa kriyip-kriyip apa? Kelingan anakku rombone mbiyen. Ngopo to? Selangelak loh. Terus piye? Selangrak terus piye? Mongko mbokne iki wis sayah. Heeh. Terus kok ngene iki. Kok praktek karo aku lho? Piye? Nyeleh gelasnya, Man. Kesuwen aku medun wae. Alon-alon. Waduh, lho ya semono bobote tangan roke majelek. Lah piye iki lagi tangan ya? Ning kesehatan itu perlu. Terus Rasa cilik ning sehat. Lemu Nah, juga sehat. Nah. ngapa? Belakang depan sama. Maksudnya piye to? Sing belakang karo depan sing sama apa nih? Tegese sing depan ki kowe, sing belakang iki. Terus? Ayo wis. Ya ora sama nek karo iki. Wis ta aku kelingan anakku cilik ae. Terus ngapa? Mah. Patenono sik ya, Bu. Lah sapa Iki to? kagak penting. Kok babu-babu iki sapa? Bojoku. Sesuk nenek arep pentas, kuwi HP-ne bojomu delekke. Heh? Aja entuk streaming. Lah tak delekke digadekke sik. Ora apa ya, Mah? Oh ya, Mah. Mah iki sapa e? Sik penting sesuk tak tetukokke apa-apa ya. Waduh. Jenenge sapa? Gimah apa piye? Selin. Ah kok mah? Sing lanange jenenge Ceono kok wedok jenenge Selin. Ora ngerti to. Sehono nek ning luar negeri Sehanuk. Apa? Sehanuk. Oh Sehano. Kuwi presiden Mas Mian. Presiden Sehanuk. Ning kene Sehono. Ya ta? Selik. Selin. Selin. Wis kok Cina, Mbak? Selin apa silet? Ayo. Engko to aneh to ganti to. Ayo dah. Diseneni ayo. Selin piye Selin? Bu, Selin kon bubuk sik, Bu. Terus arep ngapa? Iya arti gandrung kowe iki. Kowe pinter gandrung Ya, aku mbok digandrong ya. Malu aku malu. Ayo biar mantan penyanyi. Pada semut merah. Ning untune kuwi lho, Mas. Lagune sapa kuwi? Ebi Mesak, Mas. Wah, terus piye? Yang merayap di dinding Berbaris. Kok merayap? Berbaris kok berbaris tiba. Oh, Cecak baris ya merayap. semut kok kuwi kok. Yang Berbaris di dinding menatapku curiga. Ini loh Ebi Mesak. Ngarani wis salah. Ngene ra yo kene lho. Anu kulinane. Malu Prengus aku kamu. malu. Terus Pada semut merah yang berbaring di dinding. berbaring piye teh? Hei. Berbaris. Kowe iki do ngantuk terus berbaring. Ganti ragune ora apale kok sing apal wae. Piano.
Iso ta kowe kudune iso. Coba dirayu Tatin. Ambok pertemuan, perpisahan, Terus nyumbang. kok nyumbang? Apa? Nyanyi ya. Nek kuwi wong loro, Mas. Ayo ora apa-apa. Tatin ya iso. Oh iso nek. Iso tau Sing penyanyi. endi? Pak Pak Guru no. Ayo Pak Guru ning wis sepuh no. Ya. Piye? Pak. Urung-urung kok Pak. Lah piye ta? Piano, oh mari main piano. Piano, mari main piano. Yeah. Menyanyi diiringi dengan piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Deng dong dong deng dong dong deng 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 dong deng dong deng dong deng dong deng dong deng dong deng. Hei, terus ke cangkeme barang kok nganggo musik. Hah? Iya. Aku iki jarene nek pamer karo aku kene dong jagongane aku kuwi pecinta Roma Irama. Iki mau bener, Mas. Roma Irama kuwi pecinta Roma Irama apa-apa lagune iso. Coba nek aku sing miwiti tok teruske nek pancen kowe pinter. Oh iya. Nek kowe ndekno muni pecinta Roma. Nek iso golekno jeglongan sing aku ra iso ya, Mas ya. Iya. Siap kok. Nah, aku mesti nek nganu adu domba mengadu domba, domba dipertarungkan. Adu domba. Stop. Wis stop percaya. Stop. Langsung nyaut aku. Kene jebelane tuwa ning pinter ya. Iya. Judi. Dilarang, Mas. Rapal berarti kowe rapal. Judi Heeh. menjanjikan kemenangan. Judi. Wes. Kok wis? Bohong. Apa? Kalau perjudian ngono kae. Banyak orang jadi kemiskinan. Pasti. Lah yo kae pindho yo. Pindho. Ana senggane to. Pasti. Ya, panjang pinter tenan ya. Iya. Ayo ta, pasti. Ani. Teng tang tang tang. Sungguh aku tahu ku cinta padamu. Yeah. Ani. Kok lemes? Ases lemes e. Ada Mbah Dukun. Sedang ngobati pasiennya. Ye. Terus Konon katanya sakitnya karena dikuna-kuna. Piye piye? ana mat kamit. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Terus Dengan segelas air pasien lalu disembur. Aja lunga. Iki maneman demite. Masa aku demit. Ora. ayo demit kok ngono piye nek kowe? Nek ana Aku- demit kok ngene iki piye? Aku jadi genderuwo, Mas. Oh. Nek aku demit tak anslupi lho. Aku sih. Hah? Lah piye? Nek demit kan cak anslupi ngono lho. Coba selupono. Ah kok tengok Ardi Slupi kok tengok. Mapan, Mas. Oh. Lah saka ndi? Saka bun-bunan apa saka ngisor apa saka tengah? Karemu. Kok ngarepku? Sak senengmu. Wong tuwa ki kur meneng pokok. Aku mau nek meng meneng. Ya tak obahne. Ya kudu obah ngono lho. Nah. Kedah-kedah golek duit malah no. Bapakmu nang kene nongklek. Ayo, iki kewajibane kok. Ah iya, ning sing penting halal, Mas. Iya, mbangane golek duit ora halal. Ah iya. Kepenak awake ora nongklek-nongklek ning ora halal. Wong nongklek-nongklek ning halal dadi daging. Daging kaya iki lho. Iki ndi kok kan madhep Kok rono? katon madhep rono iki daginge nang ndi? Ndi? Sing ndi to mau lihat?
Rumah sakit daging. Ayo kudu tanggung jawab, kudu ditudingi sing Tuding dituwak. Ayo, muter. Ayo, tuwak sing endi daginge? Kok dadak nikong-nikonge? Nok ora ngono. Sabar ya, Mak. Lah piye rawani dumuk? Rawani. Ini iki lho, iki daging. Mau wes ya. Sapa? Anteng. Madura. Si Anteng. Anting. Aku urung. Teng anting Bang Cempoko. Waduh. Nek kan Bang Bangah nek kan.